Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak salih-salihah, ketemu maneh karo Ustazah Fitri ing pembelajaran basa Jawa. Oke, materi dina iki yaiku paribasan, bebasan lan saloka. Materi paribasan, bebasan saloka wis dibahas minggu lalu, saiki dipelajari maneh supaya awakmu ngerti perbedaane. Bedane apa paribasan, bebasan lan saloka kuwi. Paribasan iku wis tak ajarno mulai kelas 4. Awakmu isih ilang to? Semangat bocah salih-salihah. Oke. Paribasan. Apa to tegese paribasan iku? Paribasan iku tegese unen-unen kang ajeg panganggone mawa teges entar ora ngemu surasa pepindhan utawa perumpamaan, ora ana kang dipindahake. Ora ana seumpama atau umpamane. Ora ana sing dipindahake, tetep panggone neng kono. Rungokno saiki ya. Anak salih-salihah, yaiku paribasan itu bedane apa sih nanggone bebasan lan saloka. Nak paribasan iku ana tembung utawa kata-kata sing padha ing ngarep karo ing mburine. Tuladhane wis tak tulis kabeh iku nak paribasan ya, tapi mengko dibahas siji-siji supaya ora suwe. Awakmu kudu mangerteni apa bedane. Anak pola bapak keprada. Yaiku apa tegese? Tingkah polahe anak dadi tanggung jawabe wong tuwa. Ora ana to sing jenenge perumpamaan gak ana. Berarti iku ana jenenge anak nanggone sing kesiji. Sing keloro tegese ya ana anak, tulisane anak. Ana pola sing nomor 1, sing nomor 2 sing tegese ya ana polahe. Ngono kuwi jenenge gampange awakmu mangerteni paribasan kuwi sing kepriye mengko Mbak pilih. Becik ketitik ala ketara. Ya ta? Becik lan ala bakal ketara ing tembing burine. Lho kan padha ta ya? Iku sing paribasane yaiku becik ketitik ala ketara. Tegese apa? Becik lan ala bakal ketara. Lho, anak ta padha becike nanggone nomor 1, sing nomor 2 ya ana becike. Ya iku ora ana dipindahake, tetep nanggone panggone, ora ana dipindahake. Mawa teges tembung apa? Entar. Berarti oga ana kata kiasan. Oke, saiki tuladhane ana maneh ya, Ja. Sing sapa salah seleh. Iku sing tembung kata-kata sing pertama. Sing kedua yaiku sapa sing salah bakal konangan. Lho, anak ta ana sapane, ana salahe, iku berarti nanggone paribasan. Padha, ya ta ya, padha. Tuladhane sing terakhir yaiku aja dumeh, aja mentang-mentang, ya ta. Aja dumeh to, aja mentang-mentang to. Yen awakmu wis pinter aja ngenyek-an. Oh, ya ta? Aja ngenyek-an. Yen awakmu sugih ya aja ngenyek karo wong sing ora duwe. Kuwi jenenge ana persamaane ya to. Aja karo aja. Saiki sing keloro yaiku apa? Aja nggugu karepe dhewe. Aja pola sak senenge awake dhewe. Lah nek awakmu nganggo awakmu karepmu dhewe, ora sinau ya sak karepmu, nah sak meneh wong tuwa ya kaya ngebeno ya gak mungkin. Wong tuwa kuwi pituture kudu dirungokake, guru pituture ya dirungokake, ya ta? Aja pola sak senenge dhewe to, Ja. Mbok yo awakmu ki sinau sing sregep. Mengko nek entuk biji sing seneng sapa? Wong tua seneng, guru uga luwih seneng banget amarga awakmu entuk biji apik. Lan iku berarti awakmu ngrungokake sing diajar karo gurune.
Lah, nak entuk juara sing seneng sapa? Yo awakmu dhewe. Saiki apa bedane bebasan karo paribasan? Ya ta? Oke, nak bebasan ya iku unek-unen kang ajeg panggonane mawa teges entar utawa kiasan. Ngemu swara, ngemu rasa, pepindhan utawa perumpamaan kang dipindhahake kahanan tindak tanduk utawa wewatake sifate manungsa. Berarti nak ngene bebasan iku nganggo perumpamaan. Seumpama, ya ta? Nak nggone bebasan iku sing didelok yaiku watake, sifate lan tindak tanduke, tingkah lakune. Rungokno iku mesti gampang, ya ta? Nak paribasan iku yaiku ana tembung sing padha ngarep karo gurine. Ora nganggo perumpamaan, ya ta? Terus padha tembunge ngarep guri, ngono iki berarti paribasan. Nak bebasan yaiku nandakno ki nang ngene kono isine adalah tingkah laku watake sifate. Watake apa to? Watake elek yo enek, watake sing apik yo enek. Sifate kuwi berarti seneng rasani kuwi yo enek, ya ta? Tingkah lakune ki elek ana sing apik. Oke? Tuladhane yaiku diwenehi ati malah ngerogoh rempelo. Lah, diwenehi saithik njaluk akeh. Terus iki nganggo bahasa Indonesia. Tidak pernah merasa puas dengan apa yang telah dia dapat. Munggono ngono, rungokno. Ana kancane duwe rotine iki saithik. Lah dhek njaluk diwenehi saithik karo kancane. Malah besengut. Kok mbak wani saithik? Aku njaluk akeh. Lah kuwi lho jenenge merasa tidak puas apa yang dia dapatkan. Kuwi jenenge kelakuane, watake, sifate kuwi ora apik. Makane aja ditiru kaya ngono kuwi. Nak njaluk dikek sathik ya alhamdulillah. Matur suwun. Oke. Saiki nangone tentang kejujuran, ya ta? Jujur mujur. Yen ora jujur dadi ajur. Betul? Bener. Lah ana sing nyaut kuwi sampean ngono. Betul. Kayak ngono kuwi. Oke, saiki tuladhane yaiku kakean gluduk kurang udan. Kuwi tegese apa? Kakean omong ora ana nyatane. Lah bocah kuwi ngomonge akeh banget. Dhek kuwi nyeritakne reno-reno tetapi ndak ada yang namanya nyatanya. Tidak ada nyatanya. Dia itu berbohong. Ya toh? Saumpamane cerita. Halah wong aku lho ape lunga nang gone Jepang. Nah, Jepang. Wow, tenan ya? Iya toh, wong mbokku ya sugih. Mbokku duwe dhuwit akeh. Nak Jepang. Lah gek-gek engko Jepang kuwi jejere pangsut ya. Nah, makane kakean gluduk, omongane dar kaya gluduk. Gluduk iku suarane bler. Dhek ya kaya ngono kuwi. Walah menggetarkan jiwane wong nak ngomong. Tapi ora enek nyatane. Gluduk nyambar tapi ora enek udan. Ya ta? Kur teletik tok. Padha wae ngono kuwi jenenge ora jujur. Ana meneh saiki. Esok dele sore tempe. Kuwi jenenge apa tegese? Wong kang ora tetep atine. Nah, dhek ngomong esok kuwi dhek ngomong aku ape dolan nang omahmu. Engko sore, tibake sore dienteni ya ora dolan. Berarti ora tetep atine. Ngomong neh, esok kuwi dadi dele, sore dadi tempe. Rungokno, esoke dele,
sore dadi tempe. Berarti ora tetep atine. Mangkane yen ngomong, sak ngomong kuwi kudu nganggo batin lan omongane sing bener. Aja sampe ora tetep atine. Nabok nyilih tangan tumindak ala kongkonan wong liya. Lah kuwi jenenge dhek kuwi senengane menyakiti orang lain tetapi tidak menggunakan dengan dirinya sendiri. Dia bisa menyewa, iso nyewa, iso ngongkon bocah, engko diopahi. Le, rungokno le. Kuwi nek kene lak nabuh nyilik tangan ta ya. Nabuh aku tulung le tabokno tole. Jalidin. Loh, lha kenapa kok ditabok? Tong tak kek dhuwit. Ya wis ditabok tenan. Tak loro nangis. Lah barang sing didarani karonan ibuke bapake kuwi sing didarani kuwi tole. Ya toh? Lah sing markiden ora didarani mergo dhek ora melu-melu. Loh. Lah kowe ngapa kok nuduh anakku? Ora aku sing ngongkon markiden. Sapa sing ngongkon kowe? Lah markiden iso mengelak. Kuwi jenenge tumindak ala. Watake sifate kuwi ora bener. Aja ditiru. Ya toh? Oke. Ngene bebasan sing terakhir ya apa? Ya apa bebasan iku? Bebasan itu yaiku watake sifate lan kelakuane. Saiki munggono nek ceritane arep jamure emoh watange. Iku apa? Gelem kepenak, ora gelem rekosone. Lah kuwi dhek iki senengane enak. Enak turu, enak ndelok TV, enak nyekel HP, nyekel YouTube sing ora kanggo, sing enek, sing elek-elek diseteli, kuwi jenenge sak kepenake dhewe. Tapi dhek ora gelem rekasane. Lah saumpama ibu bapake kuwi mergawe kanggo dhewekne, lah butuh diewangi tapi dhek emoh. Kuwi jenenge dhek santeria. Lah bapake terus mergawe abot. Kuwi berarti perkasane bapake dhek ora gelem rekoso. Ana ngene meneh, ulangan. Matematika. Kuwi angel banget matematika yen awakmu ora gelem nyinaoni, yen awakmu ora gelem ngrungokake pembelajaran matematika sing diulang Ustazah Lis, ya toh? Lah nek ora gelem ngrungokake, ora gelem sinau, ya ora ngarah iso ngerjakake. Mangkane ayo padha saiki dilakoni, ya toh? Gelem rekoso, tapi mengko oleh kepenak. Anak salih-salihah, kepriye? Wis ngerti? Bedane peribasan karenan bebasan wis ngerti toh? Oke, wis siap, gampang-gampang. Nek awakmu ngrungokake insyaallah iso ngerjakake. Insyaallah entuk 100 mesti. Oke. Saiki saloka. Saloka kuwi apa to? Yaiku unen-unen kang ajeg panganggone mawa teges entar utawa kiasan. Ngumusu rasa pepindhan, perumpamaan kang dipindahake wong. Apa sih sing dipindahake wong? Iso kewan, iso barang. Kewan ku apa wae? Iso asu, iso kucing, iso ula, iso kutuk. Nah, kuwi jenenge kewan. Nak barang kuwi ya iso benda apa barang iso banyu, ya iso lenga, ya iso. Wis to, akeh sing iso diperumpamaaken. Ya to, iki jenis seumpama, perumpamaan. Berarti ada seumpama atau perumpamaan. Contone ya iku gajah perang karo gajah. Kancil mati ing tengah. Lho, iki ana to jenenge tembunge gajah. Gajah rene tak kandhani ja. Lah kaya ngono kuwi berarti nek nggone paribasane iku kalebu saloka. Tegese apa to? Gajah perang karo gajah kancil mati ing tengah.
yaiku wong gedhe kang padha pasulayan, wong cilik kang dadi korban. Mangkane aja sampe ngorbani bocah cilik-cilik utawa wong cilik-cilik ora duwe, wong gedhe-gedhe padha dolanan rena-rena amarga akeh duwite. Sing cilik dadi korban kaya sing ngene iki. Nak ngisor gambar iki cabet deh. Nah, kaya ngono kuwi ta ya. Lah sing nang nggone dhuwur kuwi wow, mancing oleh akeh, iso apa-apa. Selanjutnya yaiku ana asu rebutan balung. Asu rebutan balung, berarti apa iku? Rebutan barang sepele. Wong iku rebutan barang sepele kuwi akeh. Makane aja sampe kaya ngono kuwi. Rebutan ki barang ya rebutan nilai lho, rebutan biji sing apik lho, sing jadi murid iki kaya ngono ki tugase ya ta. Aja sampe rebutan sing barang sepele sing ora kanggo direbutake. Oke, kaya banyu karo lenga. Lho rungokno iki, banyu karo lenga kuwi wong kang ora bisa rukun. Banyu karo lenga ya ora iso rukun. Ki perumpamaannya, ya ta. Berarti itu adalah merupakan barang, ya ta, benda. Banyu karo lenga. Iku wong kang ora bisa rukun. Lenga dideke nak dhuwure banyu, ora iso bersatu. Tetep dieki panggone tetep nak kono kuwi, ora no endi-endi, ora bersatu dengan adanya air. Wong kang ora bisa rukun. Terus saiki ana sakmene. Insyaallah aku ora rebutan. Insyaallah aku sida rukun karo kanca-kancaku. Wis ngerti kan ya, yen saloka kuwi apa? Yaiku ana ana perumpamaan wong karo kewan utawa wong karo barang. Yaiku saiki sing terakhir ya ta. Iki ana gambar wis oleh mulih. Lah wis oleh. Dhek berarti wis mang rekoso cah. Rekoso mancing nunggoni sedina muput nganggo cacing. Tapi dhek ikhlas entuk ra entuk iku adalah rezeki ya ta ya. Kaya ngene. Kebo kabetan sungu. Rekoso amarga kakean anak. Waduh, rekoso amarga kakean anak. Itu berarti dia merasa berat bahwa punya anak banyak. Nah, sebenarnya anak itu adalah rezeki pada orang tua. Karena apa? Rezekinya kepada orang tua karena anaknya rajin belajar, rajin sholat, rajin berdoa, rajin ngaji. Nah, berarti sebenarnya tidak menyusahkan orang tua. Makane awakmu mulai saiki ojo dadi kebo kabutan sungune wong tua. Dadi sing apik. Oke. Terus iwak lumebu wuwu. Iwak kuwi apa? Kewan utawa barang? Kewan. Iwak bethik, iwak lele, iwak combro. Walah wis akeh pokoke. Aku yo bingung ngasakno. Iwak kok akeh tapi enak nak dibakar nak wis entuk, ya ta? Iwak lumebu wuwung. Berarti iwak kuwi klebu nang nggone wuwu. Wuwu kuwi benda sing iso menjadikan ikan itu tidak bisa keluar kemana-mana karena sudah masuk ke situ. Nah, ya ta? Iku berarti iwak lumebu. Wis ngerti, nah iku wuwu tapi jadi leboni. Berarti wong gampang kena apus. Nah, makanya awakmu aja sampai gampang kena apus, kena apa? Ya awakmu kudu sinau sing tenanan supaya ora entuk apus kancamu. Engko terus ulangan dibujuki kancamu. Isine ngene lho. Lah engko awakmu manut amarga awakmu gak tau sinau, gak tau ngrungokno guru nek nerangake. Dadine awakmu kena apus. Rekoso ning ikhlas badine oleh rezeki. Mekaten lare-lare soli-solihah kepriye bisa bedakno ta ya paribasan bebasan lan saloka. Anak soli-solihah
Kesimpulane yaiku yen paribasan yaiku iso digampang dimangerteni amarga ana tulisane utawa kata-kata utawa tembung sing padha ngarep karo ngguri. Sing loro yaiku bebasan yaiku berarti nek gampang dimengerti amarga nanggone kono ana watake, kelakuane, sifat utawa sikape wong nanggone kono iso didelok ya ta. Sing ketelu yaiku saloka. Saloka iki berarti nganggo apa iku sing jenenge perumpamaan, seumpama kewan, barang lan wong. Kuwi sing gampang dimangerteni. Monggo dilanjut sampeyan sinau. Nanggone coba nanggone apa buku pepak dideloki dideloki terus mengko dicentang. Oh bagian saloka iki, bagian paribasan iki, bagian bebasan iki. Oke. Matur suwun. Mugi sampeyan sedaya tinansah pinaring kasehatan. Mugi kita sedaya saged kepanggih malih minggu ngaji. Sampai ketemu minggu ngarep ana salih-salihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.